Kang kula ngebyor ulut merbak wangi lir Banjaran Sari hangrengga endah peni ing kasatriyan Madukara kembang-kembang mekar sumebar angambar peksi ngoceh bingah dalumbang wening tirtane mina-mina samya ambeksa lir para jamu ingkang nedeng karon sih bombong suka birawa nenggih panengahing Pandhawa Raden Arjuna mulat ingkang putra putri nenggih Dewi Manowati kang wus kagarwa dening Raden Antasena Rinten dalu jamu kekalih tansah pepasian prasasat datanate genggang sarikma karana gedene rasa tresna Hanjrah ingkang puspita harum kasliring samirana mbre sekar kadung kong ngaskan danyo
Maweh raras renaning driya Yuang suksma adilinuwih muga paring pepayung marang temanten kekalih satemah ambabar kamulyan kawibawan mungguing bebrayan putra-putriku Antasena Padini Manowati pun rama banget muji syukur mring kemurane Hyang Agung Dini nalika sayembara perang kang nalika semana ndak gelar sapa wae ingkang prawira unggul ing antarane para panglamar bakal ndak palakramakake kelawan putra putriku ya kuwi sira Manowati nyatane kodrate lelakon ya mung sira Antasena ingkang sembada Anjatukrama lan sun-sunake nugrahaning Bathara muga-muga anggonmu omah-omah ora mung dadi bojo nanging bisa dadi jodho. Duh Kanjeng Rama Arjuna kalilan kula nyuwun katerangan bentenipun jodho kalian bojo menika menapa Kanjeng Rama? Manowati yen bojo kuwi amung kababaring tata lair wujude kasat mata mung winatesan ing kuadakan mula wong golek bojo kuwi luwih gampang awit syarat-syarate amung tata lair lanang klawan wadon gelem karo seneng marem karo demen sing kene butuh sing kono butuh sing lanang karep sing wadon ngoyak mula wong omah-omah ingkang amung adhedhasar paningal wadak adate yen sinurung ubale nafsu anggone omah-omah ora bisa lestari utawa mbabar marang karahayon malah kepara bubar tengah dalan sebab talining katresnan amung kagubel lan kumbak-kumbul dening pepinginan lan rasa milik ingkang sarwa wagingsir. Inggih lajeng menawi jodho menika kados pundi Rama? Jodho mono dununge ana ing batin ingkang tulus lan resik tinuntun dening Roh Suci. Anggone bebrayan linambaran rosaning pamuja lan banteri panembah satemah sempulur lan langgeng ayem tentrem anggone nyambung tresna kanggo mijakake putra minangka panyambunging sejarah cah loro. Rama dewaning sun Anadya Yudama ngambar aruming
kusuma Aduh Kanjeng Rama jimat sesemban kula ing Marcapada prating delahan. Kula pun manowati ngaturaken panuwun sedaya tutur paduka badhe kula gegem kinarya pepakem. Anggen kula badhe netepi gesang bebrayan kalian Kakang Antasena. Kanjeng Rama, ya sanadyan panjenenganmu kuwi bapa pamanku gandeng ripalungguhan iki dadi maratuwaku. Mula aku ngaturi paduka Kanjeng Rama. Aku nyuwun panjurung pangestu. Muga-muga Antasena kelawan Yayi Manowati sembodo netepi marang kekudangane Kanjeng Rama Madukara.